Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iwang Suksmo adilunuwih muga paring pepayung pringkah iwananing zon satemah weh pepadang pring jakat Mandura putraku ngger bocah bagus putraku wong Jatmika anakku wong Sigit Basudewa Mara gage prayogakna anggonmu ngadhep ana ngarsanipun Rama lho kawula ninggih Kanjeng Rama pangraos mboten kirang prayogi anggen kula sowan mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji kunjuk sandap pepodo paduka Dewaji yo ndak tampa ngger cah bagus kawe bombonge ngrasa ora liwat pangestuku mara kaki tampan ana Basudewa
kapundi wonten ing mestaka mudyan dadosaken jimating gesang kula duh Kanjeng Rama. Iya. Prayogakna anggonmu lungguh pun Rama bakal paring dawuh ulup. Leng-leng ramyaning kang sasongko kumenyar mangrengga rumehing puri mangkin tanpa siring halep ning kang omah Mas lir muruping langit Takyan sarwa manik Basudewa, apa to sebabe sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake? Mergana bab wigati ingkang bakal ndak babar ruhanana kulup. Sewu kamulyan kang ndak sandang ingsun Prabu Kunthi Boja. Jumeneng ratu ning Praja Mandura Nyakrawati mbau dendha kurang sawiji apa dasare pinaringan nugraha ingkang awujud putra ingkang cacahe papat becik jeneng sira Basudewa adimu wadon Kunthi Talibrata Arya Prabu Rukma apa dene Si Ugrasena sing racake pinter gawe marem lan bombonging wong tuwa
Solah sloga tindak tanduk muna-muni sing pantes minangka conto patuladan tumrape wong sak negara. Tegese upamane besok pun Rama wis salin ke Prabon, wis ana sing ndak jagakake ngreksa marang kahiwanan lan kawibawan negara Mandura iki nggih cah bagus. Jeneng sira Basudewa ndak kudang nerusake ke Prabon jumeneng ratu. Arya Prabu lan Ugrasena uga ndak gadang sembada netepi jiwa satriya tamba. Tanpa beda kelawan adimu wadon Kundi Talibrata uga ndak kegadang bisa dadi putri ingkang utama. Putri ingkang ayu lair lan batine ingkang tundane bisa dadi tepa palupi tumraping para wadon ing sakukuban negara Mandura. Yo ngene yo ngger Basudewa ingkang rina wengi tansah gemana musik ridu batinku ora ana liya kejaba solah slagane adimu wadon Kunti Talibrata ingkang wis pirang-pirang dina iki solahe tik nganeh-nganeh iki karepe piye Basudewa. Andra ingkang puspita arum kasiliring samirana mbamre sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renandi ngendriya aduh Kanjeng Rama paduka jimat sesembahan kula ing arca pada prapting delahan kalilan ingkang putra Cumadong dawuh Kanjeng Rama solah selaganipun Yayi Kunti ingkang kados pundi dene ngantos akaryori beting penggalih paduka Kanjeng Dewaji. Basudewa yen to tak etung udakara wis 3 sasi iki udakara wis 3 sasi iki adimu ora nate gelem metu saka ing patunggon. Saben-saben ndak timbali mung meneng yen tak takoni malah nangis. Mongko Kunti kuwi atmajaku sing wadon dhewe lan sing ndak tresnani. Yen nganti kedelarung-delarung patrape kaya mangkono padha karo iki mengko ngejur kelawan batine wong tuwa Basudewa. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi wonten kepareng penggalih paduka sarta wonten palilah saking paduka kula badhe nyuwun pinanggih kaliyan Yayi Kunti ingkang mapan wonten ing kaputren. Lah pancen sing ndak kersake kuwi kuwi sing ndak karepake ngger. Merga kala mangsa anak kuwi yen karo wong tuwa kebak rasa ewuh pekewuh
rasa tida-tida nanging lamun to karo sedulur tuwa kuwi malah merdika lan gelem matur sing kanthi prasaja. Mula Kang mangkono kula Basudewa supaya ora kedawa-dawa lelakone adimu Kunti. Mara gagi jeneng sira manjing ring kedaton mandra babiki. Sakwutuhe ndak pasrahake marang kowe. Basudewa nggih kepareng langkung sendika mangestakaken dawuh Kanjeng Rama. Amit padal pasila. Leng-lenging driya mangung bangun kong kanduhan rimang rikat lampahing rata nanantara prapteng sukuning araga Satriya gong kang nandang wulangun wancine bedhug tengange panase kagila-gila srengenge sumelet kaya angobar taman sari negari Mandura swana kaputren kang kawentar indah samangke dadi lesu lesah tambah ing rasa susah kegodhongan samya gogrok amblasah kembang-kembang tanam babar rasa bingah Wina ing palumbang pecah kasulayah apa to darunane kaya mangkono karono kabar pawandhaki taninggalih nenggih Sang Dewi Kunti tali brata kawis tinggal nadyan hawane sumuk parandene sang putri akeh kemul sesingep angekep wadi keng sinandi Sruna longso nenutuh diri ucap ing peksi yen rinasa kaya maya idumadining lelakon nadyan to wanci jam 12 awan parandene jagung luruk montang sunduling tawang yen rinasa hanuta sang putri ingkang nandang wirang ora kapan sang ayu tupi mulat prabdane sang Basudewa
Kinareka Sang Hyang Yamadipati ingkang badhe njabel nyawane. Tapsara para apsari tumurun ing sang dwija katinggal warsa jiwa gagas ing tias dahan uran ning karya nira samya miyat rengganing prapa sarawuh paduka Kakang Basudewa wonten ing patenggan kula Kakang. Kula ngaturaken sumeng kemeng pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Kakang Basudewa. Jagat Dewa Bathara jagat mangestungka. Ya kadangipun Kakang Yayi. Kadangipun Kakang sing ndak tresnani Kunti Tali Brata. Banget anggenku nampa dene nganti semono sekadarman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang pun Kakang Basudewa. Ora liwat pangestuku marokake tampanana. Gundi. Kawula nun inggih. Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat rawuh paduka andadosaken kejoting manah kula Koko Prabu kalilan ingkang rayi cumadong dawuh Kakang. Ayo Gundi. Mara gagiri palungguhan iki gatekno apa kang dadi kandhanipun Kakang? Anakmu uga sinebut putra. Anak kuwi sinebut putra sing tegese puputing neraka. Anak kuwi kudu bisa dadi pangentas penandangi wong tuwa. Kamulyan lan rasa mareme wong tuwa kuwi dudu dumunung ana ing derajat pangkat. Akeh bondo donya nanging rasa marem lan tentrem iku dumunung ana ing tingkah pakartine anak.
Nadyan to sawayamba tegale jembar sugih brana picis nanging yen anake angel ditata angel diatur wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik bedal saka lajering kautaman wong tuwa rasane kaya disiksa ning neraka jahanam Gundi. Nanging kosok baline Nadyanto wong tuwa uripe sarwa prasaja ora pangkat ora derajat nanging lamun to putra putrine mbangun miturut ing reh gawe wong tuwa pakartine andhap asor lembah manah kebak ing kasucilan dasare tuwajuh ing panembahe marang pangeran. Nadyanto wong tuwa durung seda, wong tuwa durung mati nanging rasane kaya munggah swarga tundha sanga. Endi? Maragake sawangan Kanjeng Rama kae, Nduk. Sawangan Kanjeng Rama Kunti Boja ya Kunti. 1000 dalan ditindakake 1000 cara dibudidaya, meres kringet banting raga Nadyanto rekoso dilakoni Kunti. Mergo kepengin gedhekake anak lan dadekake putra. Pun Kakang lan Siadi digulawentah dipinterake didunungke marang kutaman ing pamrih dewasane anak bisa dadi satriya lan putri ingkang sembada sarta piguna tumrape bebrayan agung. Kaya ngono kuwi rekasane wong tuwa, Nduk Cahayu. Anggone kepengin dadekake kelawan anak ripalungguhan iki, aku kelawan kowe wis dewasa. Basudewa kelawan Kunti wis dewasa, mestine ana niat, ana krekat, ana karep kepengin males kabeciane Rama lan Ibu. Walesing anak marang wong tuwa ora banjur anak kuwi njur munjung bondo donya, omah gedhong magrong-magrong tetumpakan ingkang endah, nanging walese anak kuwi dumunung ana ing tata krama. Piye carane supaya wong tuwa kuwi marem lan tentrem? Aja malah kok gawe tintrim penggali. Anak kudu bisa gawe rasa bungah, aja malah anggegasah ingkang gawe susah. Mula kang mangkono Kunti, dina iki Kanjeng Rama nembe wae gerah penggalihe. Kanjeng Rama nembe wae lara atine Kunti. Panjenengane lagi gelo mergo mikir karo tingkahmu karo polahmu ni. Mlori palungguhan iki pun Kakang manjing ana ing kaputren yektine mung bakal rembukan sing kanthi apik kelawan Siadi kowe iki janjane kenapa to, Nduk? Saben-saben Siadi ditimbali dening Kanjeng Rama ora gelem ngadep saben dina sira mung mapan ana ing pagulingan ana ing kamar. Awakmu ndok buntel nganggo sesingep kaya ngono kuwi awakmu ndok buntel apa kowe iki nonton sing aneh-aneh to Kunti? Aja Kunti. Maragake kowe matura sing cetha yen pancen kowe lara, laramu ki apa Kunti? Yen ora lara patrapmu tek kaya ngono janjane kowe iki gene Kunti. Ayo Kunti, maragake Siadi matura aku ki dulurmu tuwa. Mesti wae aku bakal ngayomi kelawan Siadi. Matura Nduk Cahayu. Duh Kakang Mas, kula aturi mejahi dumateng ingkang rayi kula mboten saged netepi kekudanganipun Kanjeng Rama lan Ibu Kakang Mas. Dosamu apa luputmu apa dene sira pasrah pati marang pun Kakang? Yen ana perkara ayo dirembuk, yen ana reribet ayo diudari bareng-bareng. Kowe iki kenapa Nduk Cahayu? Kula mboten saged matur Kakang Mas. Kosek Kunti. Ing atase iki bedhug tengange lho. Iki wancine jam 12 awan. Sumuke kaya ngene. Lah kok awakmu kok kemuli nganggo sesingep kaya ngono kuwi? Kowe iki janjane kena ngopo? Kudune kowe ngerti marang kahanan. Kahanan sing panase kaya ngene ora kok njur awakmu kok buntel ngono-ngono kuwi Kunti.
Sesingep sing nutupi anggamu kuwi mara gage bukaan Gundi. Boten Kakang Mas. Leng-lenging driya mangu bangun kong kanduhan rimang lirlina tanpa kanin yetan tulus mengku sang dyah utama Kunti wiwit kapan kowe wani mbadal gawe wong tuwa? Apa pancen ana lelakon wewadi sing ndok kekep nganggo sesingep kuwi Kunti? Boten Kakang Mas, yen pancen ora bukaan sesingep kuwi Kunti. Boten saged yen kowe ora gelem nyingkirake sesingep kuwi. Aku sing bakal ngruda parimaksa lawan kowe, Nduk. Mulat mara sang Arjuna mangko sang Dyah Utama wis nyoang rerapa bukaan sesingep kuwi Gusti boten saged Kakang Mas. Harap. Oh. Edan. Harap. Oh. Lakon budhe kaya ngono lho. Kunti tek lelakonmu kaya ngono kuwi. Oh kowe tek meteng iki piye Kunti? Kula nyuwun pangapunten Kakang. Layak to layak awakmu kok buntel. Jebul kowe buntel kanistan kowe nutupi dosamu ya Nduk. Ayu rupamu nanging lekoh bebudenmu Kunti. Kendho pinjungmu mamah kendali kaya jaran ucul. Wong sak donya kuwi ngerti lamun to kowe kisih prawan. Kowe kisih legan lho, Nduk. Ning bareng sesingep tak buka kowe cek meteng ki piye Kunti? Oh. Hyang Agung. Mugi paduka paring pangapunten dumateng dosanipun adi kula Kunti duh Gusti. Kebangetan uripmu kowe wis ngremuk penggalihe Kanjeng Rama. Kowe wis ngejur pengudange wong tuwa. Kowe ngorak-arik jenenge wong Mandura, Kunti. Lakon iki sing gawe kowe. Janji kowe ora bisa ngrampungi tinimbang. Tinimbang duwe adi sing patrape kaya kewan. Aku tegel nugel gulumu. Oh. Patramu setan kowe. Wah tugel ndasmu kowe. Mangkir rumiyin.
Nuwun sewu sarta nyuwun pangapunten Raden Basudewa. Jengandika Raden Ayu Kunti kula pun Resi Drwasa ingkang sowan wonten ing kaputren. Sang Resi Drwasa kala mangsa kula mangertos jengandika menika gurunipun Kunti Talibrata. Jengandika dipun pasrahi dening Kanjeng Rama supados gula wentah jiwanipun Kunti supados anggadani budi pakerti ingkang luhur lan utama nanging nantanipun dinten samangke kados mekaten lampanipun mila jengandika kedah tumut tanggel jawab krampungi perkawis menika Blemban. Inggih nuwun sewu Raden. Nanging nuwun sewu kalilan kula badhe matur yektosipun sampun sawetawis anggen kula mulang gula wentah dumateng Dewi Kunti. Sedaya kawruh kautaman sampun kula babar wonten mboten wonten ingkang cicir. Duh, Pangeran. Dewi Kunti menika kalebet siswa ingkang manjila nadyan sifatipun putri nanging lantep penggrahitanipun. Wasis ing samukawis dasaripun pinter adamel mareme guru. Wasana satemah Dewi Kunti menika kalebet murid kula ingkang kula tresnani lan kula gemateni. Lho mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Panjenengan matur dene murid ingkang panjenengan tresnani menapa Kunti menika panjenengan runduk. Lah mboten Raden, estu mboten. Lah keparat lho. Karana ing wonten menika ing jaman menika wonten murid wadon sing pinter lan ayu lajeng jengandika remen jengandika seneng kalilan Kunti satemah adi kula menika mbobot jengandika ingkang lambang sari dumateng Kunti. Jengandika wani cumantaka kaliyan Kunti apa merga jaman wis rusak ripalungguhan samangke kathah guru sing tega mentala nggagahi karo murite wedok. Mangke rumiyin. Kula lajengaken anggen kula matur Raden. Nuwun sewu mulat patrapipun ingkang rayi kados mekaken lajeng gogloh manah kula satemah. Dewi Kunti kula paringi satunggaling ilmu ingkang winastan dupa pepanggil kunta wedharing rasa. Sabda tunggal tanpa lawan. Dupa pepanggil kunta wedharing rasa sabda tunggal tanpa lawan nanging wanter pawalinge kula dumateng Dewi Kunti wonten pepalining aji kala wau. Inggih menika sepisan boten kenging langkai dupa pepanggil. Angka kalih boten kenging langkai sada lanang. Angka 3 ngelmu kala wau boten kenging dipun watek menawi nembe siram kalian mapan sare lho Raden. Nanging gandeng Dewi Kunti menika lare nem racakipun bocah enom niku waton ana barang anyar mesti pengen jajal niku wong enom. Ten pundi-pundi sami cah enom niku anggere ana barang anyar pengen jajal janjane ya wis duwe ning ya pengen jajal teke kancane ngene lho. Ampun delawaran. Mangke rumiyin kula bacotaken kula crita nuwun sewu. Rikala Dewi Kunti badhe mapan sare lah kok aji kala wau dipun watek. Satemah geger wonten ing kahiwangan dewa padha bingung lah menika wonten salah satunggaling dewa wanci dalu udane grejeh dasare lagi kesepian. Lho nenggih dewane srengenge Sang Hyang Bathara Surya. Bathara Surya menika menawi dalu lak ngaso to, libur to. Wong Surya menika jedule lek enjing lho, Raden. Mila saking menika Bathara Surya lajeng cumlorot ngejawantah wonten patengganipun ingkang rayi Kunti
Talibrata ing kamare Dewi Kunti Talibrata. Kedhap tismah pamawosipun Bathara Surya dupi mulat citranipun Dewi Kunti. Dasaripun Dewi Kunti ing patenggan nalika semanten namung ngagem sandangan ingkang sarwa tipis Raden. Tembunge umum menika transparan ngaten. Sandangan ingkang sarwa tipis tur mboten ngagem lebetan lho Raden. Rekmanipun Dewi Kunti nalika semanten diure dilalah wanci dalu rembulan purnama sidi sorote rembulan rabas genteng kaca nembus kamare Dewi Kunti ketok lemblundus lho Rat. Ampun celometan. Nyunari pasuryanipun ingkang rayi ingkang kadya golek kencana Bathara Surya namung mandeng menteleng kami tenggengen kalian ngulu widu Raden. Lah wonten tetembungan ing sepi marganing lali. Sadroning lali ilang sipate dewa kalian menungso, wontenipun namung priya kalian wanita. Nyuwun pangapunten ingkang anjalari kang rayi nggerbini menika Bathara Surya Raden setan kepara. Ingkang jalari Bathara Surya Raden. Dewa patrape setan penduran kaya demit ya kuwi. Akyatri sangapirango rinanggul lagi nempit kempedus sang ratnaning bawana wis tukang walangati setan alas patrape ora patut nggih conto ora patut nggih tepa tulodo. Dewa kudune ngayomi kelawan kawulane malah nyatane gawe kangsarane Yayi Kunti Talibrata. Panemban kula titip adi kula wonten ing patenggan pareng boten pareng kula badhe minggah kahyangan. Kula badhe petung kalian Bathara Surya dinten samangke. Ora sida sampah. Kowe iki sinan ra sida sampah kowe. Mangke rumiyin mentang-mentang kaya gendewa melang-melang kaya perbatang yen paduka mangke arep wani karo dewa ora bakal menang Raden. Merga hukum wonten kahiwangan niku hukum lading niku munggah ketul yen mudhun niku landhep. Merga ta dewa ana dhuwur menika kleru nika luput nika dosa ning ora bakal iso kejamak hukum. Merga hukum niku yen munggah ketul landhepe yen medhun tegesipun hukum kahyangan niku nggih nyiksa marang wong cilik niku mesti bakal dadi korban. Wis wong cilik lho lungguhe dingklik dimari uplik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik Raden. Niku mesakaken wong cilik. Mula yen gego atur kula mboten sah minggah wonten ing kahyangan. Oh, adikku Dikunti. Lelakon munduk kowe kok dadi korban dewa sing ngumbar kamurkan lho, Nduk. Oh. Kunti. Lelakonmu kok ngono kok, Nduk. Wadananira layon kumbal kucem rahya maratandi oh
Mas Basudewa sampun cetha pratela Kunthi menika mujudaken reget Kakang Mas ingkang kedah dipun sirnakaken tebih pramila saking menika supados lelampahan menika saged rampung monggo kula aturi mejahi dumateng ingkang rayi Kunthi Kakang Mas kula ikhlas lahir batin menawi kedah mati wonten ing asta paduka Kakang Mas. Oh, Nduk Cahayu. Aja Kunthi. Yen nganti lelagon iki kowe mati, perkara iki kowe bakal ora bakal padhang ning malah saya peteng ora bakal rampung parandene malah saya kedawa-dawa, Nduk. Duh, Penemban Resi Druwasa kula nyadong dawuh kados pundi kangge ngrampungi lelapan menika Penemban. Nuwun sewu Dewi Kunthi Talibrata. Manungsa ingkang gesang ing ngarca pada ing jagat rame menika ampun ngantos ajrih marang kalih pacoban. Pangeran paring pependadaran utawa pacoban dumateng titahipun menika sampun dipun ukur kekiyatane menungsane Darayu. Lan kangge nitik asor lan luhure jiwane menungsa niku saged dipun ukur saking kawicaksananipun anggenipun ngrampungaken perkawis kala wau. Nuwun sewu. Lelampahan menika tanpa benten kalian ubaling dahana murup geni menika ingkang ngurupaken menika kula. Pramila saking menika ingkang kedah mateni geni menika kula piyambak. Ingkang kedah ngrampungi menika inggih Druwasa piyambak. Nuwun sewu. Monggo kula aturi sesuci kula ingkang badhe budidaya ruwating penandang jengandika Raden Ayu. Terus pundi Kakang Mas? Nuwun pangapunten. Yen pancen jengandika saguh yen pancen jengandika ingkang maringi aji kala wau kula aturi medhari perkawis punika. Oh. Resi Druwasa pranyata winungpong Bathara kang ngampil gaiping wang widi nyambung rasa mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Tingkem netra kekalih nyambung rasa mring Gusti Kang Maha Kuwasa.
Tinata sang muswa manteng meleng pangastine pring Hyang Manon. Mangkono ginelak mangsane kaya gine kewanjine snebul mawi mantram sakti mawi kaping 9 andayani wewarning Dewi Kunthi wis ndungkap 9 sasi 10 hari. Ela ing kahanan hanyarengi grahana surya tanggap sang resi ya sinundang sang Dewi Pinunggal mawi gagang suruh ingkang temu warase. Ana swarane pegi ing jabang bayi miak langsi kumbala kiri micil jabang bayi kakung merapot sumorot busana kadewatan. Mas Basudewa awit panjurung jengandika anak kula sampun lair micil jalu Kakang Mas. Pramila saking menika kula nyuwun sih pangestu jengandika Kakang Mas. Kula nyuwun Kunthi saged jengandika keparenga paring pusaka nama dumateng anak kula Kakang Mas Kunthi. Pun Kakang melu bagya mulya awit putramu kang wis lair pranyata gedhe pangaribawane duweni perbawa ingkang ngedap-ngedapi. Tak kudang bocah iki dewasane bisa dadi srengenge ingkang madangi jagat. Mula muga sineksen jagat saisine. Bocah iki ndak paringi pusaka nama Raden Basukarna. Cah bagus bocah Jendara. Pamedharing wasitaning ati Cumantaka niru pujangga tatkala ing batine ngaturaken panuwun Kakang Basudewa dene anak kula sampun dipun paringi pusaka nama anak kula Basukarna. Ya Kunthi, nanging perkara iki durung rampung. Ripalungguhan iki Yayi Kunthi kudu bisa milahake antarane katresnan lan kewajiban. Nadyan loro-lorone padha abote nanging sing si Adi kudu bisa milah lan milih kanthi weninging cipta meneping pancandriya. Ripalungguhan iki pun Kakang mundhut kelawan ulunging rasamu legawaning atimu ya Nduk. Tetep ana jiwa tama ingkang ora mung milahake diri pribadi lan keluarga nanging wani ngipatake rasa tresna kuwi mau. Wasana gelem korban kanggo njaga kanggo ngreksa arum lan wibawane Praja Mandura Kunthi. Mumpung lelakon iki durung dingerteni karo wong akeh, ndak jaluk Kunthi banget kowe sing ikhlas. Tak jaluk kowe sing ikhlas kudu gelem pisah kelawan anakmu Kunthi. Oh. Duh Kakang Mas,
kula mboten saged pisah kalian anak kula jabang bayi menika taksih suci ingkang betahaken sih katresnanipun ibu Kakang Mas Kunti. Yen Siadi tetep sesandingan kelawan anakmu Tan Wurunga bakal nista pocapane. Ing atase Siadi kuwi putra ratu. Kok nggendong anak tanpa bapak ki apa ora bebarang wirang pundi? Boten saged kula gagas ala ing tiyang kathah. Bedahipun menapa kula ngreksa kawibawan Mandura menawi ngorbanake anak sing tanpa dosa kundi. Siadi kuwi anak ratu. Yen patrapmu kaya ngene iki dingerteni karo wong akeh. Bakale ora ana kawula sing gugu kelawan perintahe Narendra. Ratu Mandura kae sawangen, Ratu Mandura kae sawangen. Kae anake wae ora bisa ditata. Apa meneh kok arep nata marang wong sak negara. Tan Wurunga iki mengko Kanjeng Rama bakal tanpa aji ora ana kawula sing gelem ngurmati kelawan Kanjeng Rama Kunti Boja. Ratu menika ingkang leres mboten edan pakurmatan. Nanging kedah bisa ngurmati dumateng para kawula. Ratu menika mboten nyuwun diladeni kawulane nanging kedah bisa ngladeni wong cilik. Merga Ratu lan Sentana Praja menika adilipun abdi kawula uripe Ratu lan Nayaka Praja menika blanja. Ingkang blanja menika para kawula lumantar pajeg lho Kakang Prabu. Gunemamu aja mlimbar tekan kendi. Sedaya atur kula menika namung tutwuri kalian pangandikanipun Kakang Basudewa yen kowe manut karo aku Ripalunggan iki anakmu buangen boten saged menapa ingkang badhe kula sandang menawi kula badhe buang bayi ingkang tanpa dosa. Kowe iki menungsa apa? Kowe iki menungsa sing kudune bisa mawas diri kelawan lelakon. Kowe sing ning kene iki uripmu mung ijen emanen asmane Kanjeng Rama. Lan keluarga Mandura aja nganti reget menika naminipun boten adil. Kula kedah ngeman dumateng kawibawan keluarga Mandura nanging sedaya keluarga boten wonten ingkang ngeman dumateng kula lan anak kula nanging kodrate lelakonmu kudu kaya ngono pundi. Kodrat menika ingkang wenang nemtokake namung pangeran dudu menungsa. Tur kodrat menika saged dipun wiradati. Carane diwiradati piye? Budidaya kanthi sakiyating tenaga. Tenagamu kuwi sepira? Kowe iki wong wadon krubyuk kabutan pinjung sing tanpa duwe kekuatan. Sanes kegiatan ning raga nanging santosan ning jiwa. Yen pancen jiwamu santosa kudune batinmu ora bet pisah kelawan anak. Kudune kowe gelem buang marang anakmu. Jiwa ingkang santosa menika dumunung wonten rasa asih lan tresna. Kula menika mboten pinaringan rasa lan pangrasa. Menawi kula tega medhot katresnan ibu lan anak tegesipun kula sampun kelangan rasa pangrasa. Mongko makhluk ingkang tanpa dosa pangrasa menika sanes menungsa ning menika derajating kewan. Patrapmu kuwi sawangen. Andon asmara karo Bathara Surya kuwi padha karo patrape kewan. Kowe makarti sing nista kebak dosa kowe. Sedaya manungsa menika mesti kadunungan dosa nista nanging menawi manungsa purun mertobat badhe pikantuk pangapura karana Gusti menika Maha Pangapura. Mula yen kowe bakal mertobat dandanana tumindakmu tebusen dosamu pundi. Caranipun kados pundi? Kowe kudu pisah kelawan anakmu mboten saged. Oh kowe ora gelem pisah kelawan anak. Nuwun sewu Raden Basudewa. Menapa dene Raden Ayu Kunti Talibrata. Perkawis menika mboten badhe rampung. Menawi sami cukeng lan kenceng badhe
ngugemi dumateng beneripun piyambak-piyambak. Sakmenika monggo kula aturi niteni menawi sak lebeting pirembakan kok namung rebutan bener. Menika mangke mboten badhe rampung. Ananging kosok wangsulipun menawi sami rebutan kalian lepat lelandesan mawas diri sarta gelem ngalah. Ngalah menika tegesipun tumuju mring Allah. Sinten ingkang ngalah badhe luhur wekasanipun karana tiyang ngalah menika mesti gelem korban pramila saking menika. Kalian kula badhe matur prasaja dumateng jengandika Raden Ayu Kunti Talibrata. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kangge nanting jejeg lan doyong sarta kandel tipising iman jengandika Raden Ayu prayogi ripalungguhan samangke ingkang putra Basukarna kakentiraken kemawon wonten ing Kali Gangga. Dene kula ingkang badhe njampangi lan ngawat-ngawati ing pamrih supados ingkang putra dipun gulawentah dening tiyang ingkang trep. Sak sampunipun mekaten kula suwun jengandika Raden Ayu Kunti ampun ngantos gela lan cuwok ing penggalih. Nanging kedah saya tigen mugen pangedheping cipta priyatin lan ndedonga ing pamrih supados anyembuh kasantosaning jiwa tumrap ingkang putrapun Basukarna. Kula boten saged kan. Duh penemban. Kula kinten inggih mawi cara ingkang kados mekaten menika. Ingkang dados sarana rampunging perkawis. Kula suwun keng putrapun Basukarna dipun kentiraken wonten ing Kali Gangga. Kula boten saged. Oh. Kowe gelem buang anakmu ora? Kunti, buangen anakmu Kunti. Boten saged Kakang Mas. Duh, penemban kula ngaturaken panuwun. Dene paduka paring kalidamar tumrap petenging manah kula penemban. Menawi paduka ingkang paring dawuh boten langkung, kula namung mangestakaken dawuh. Nanging saderengipun kula pisah kaliyan anak kula, mugi kalilan kula nyuwun wekdal sawetawis kula badhe nesepi anak kula kangge ingkang wiwitan lan pungkasan Penemban.
jorong nganti kaya golek kencana ing bisa tata jalma ingkang mapanan ing embanan layem marem titik Sang Basukarna sare semu mesem iman wasisaning lampahan teka kedah pepisahan pegap kawijil pangandikane Dewi Kunthi tali brata anakku bocah bagus anakku bocah Jentara Karna pun ibu nyuwun pangapura ibu ingkang kleru ya Le aku sing luput Karna aku dudu ibu ingkang apik aku ora pantes nduk bekteni cah bagus kowe kudu nglakoni penandang selawase pisah kelawan ibumu sing ngombo jangkahmu aja malang tumuleh muga-muga widodho lakumu ya Li kowe entuk ibu sing apik gelem tresnani lahir batin lan tulus kula wentah marang kowe ya Li ya nang cah bagus sing gedhe pangapuramu ya Li sing gedhe pangapuramu budalmu tak sangoni tangisku nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe tetep anakku Nger monggo Raden Ayu kula aturi nglebetaken wonten ing gendhaga menika Raden Ayu monggo kula aturi wonten ing Kali Gangga ucap kacarita lumampak lon-lonan Dewi Kunthi Talibrata sarwa mondong gendhaga ingkang isi cabang bayi nenggih Sang Basukarna ing sakawit den emban-emban kinekep-kekep den lela-lela dasare anyar ngiling dalu wanci panglong peteng dedet lelimengan sepi nyenyet wonten ing pinggiring kali kanggo kunang-kunang pating karlip yen rinasa kaya melu miring tindake Sang Basukarna kocap Kali Gangga tumuju banjir bandang kaya kumelap lerap-lerap gumaledeg suarane gawe giris satemah dadya kandhek lampahe Dewi Kunthi andheprok ing pinggiring Kali Gangga datan karaos ndalewer lohira prasasat kaya tangkis dadal suku gumeter asta keder netra kumepya brol ponang riwe kaya deres den tetekake rasane megeng napas tingkem netra kekalih jejabang ingkang wis den wadahi gendhaga alon-alon den kentiraking Kali Gangga sinawang kaya tebih
saya tebih, saya adoh lampahe gendhaga. Kumbak kombul dening warical saka pandulukat dadak udan tres wor lan lesus. Kilat sumilat kaya andilat jaket bledek yen risa nyamber jantunge Dewi Kunti. Oh anakku nggerek Karno. Oh Karno. Oh gantiya ingkang cinarita ananging tetep mapan wonten ing pinggiring kali Gangga. Sumunar mawa teja nyada lanang titah kekalih wingkung saking petha pralaya nenggih sang kusir Hadirata miwah ingkang garwa Dewi Nada. Wis pinten-pinten dinten nggih yoga brata ing topining kali Gangga. Nyenyuwun mring purbane Hyang Agung Mrihantu Nugraha minangka panyambunging sejarah. Mangkono kiya juga nggih mangsa semedi kawijil kang pangandika mecah dumateng sepine kang swasana. Aham jagat dewa patre jagat mangestungkara. Garwanipun Kakang Yayi Nada kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh duh Kakang Mas Hadirata. Iki janjane kepiye to iki? Pun Kakang lan Siadi wis sawetara suwe anggene cekiclu
Mahas ing ngasampun yoga brata ing tepining kali Gangga nanging parandene ngantiri palungguhan iki durung ana tandha-tandha lamun topun Kakang lan Siadi antuk sih nugraha. Apa pancen menungsa ki lamun ta wis kakehan dosa, kakehan luput, kakehan ngumbar kelawan kamurkan, saben-saben meminta marang Hyang Agung banjur mesti ora dikabulake kaya ngene iki. Mongko wis sawetara suwe antaranipun Kakang Adirata lan jeneng sira garwaku Dewi Nada anggene omah-omah anggene bebrayan agung parandene wis 5 taun kok durung diparingi nugraha anak. Mongko sing jenenge anak kuwi minangka penyambunging sejarah, anak kuwi talining katresnan. Nanging parandene kok ngantiri palungguhan iki gagar wigar jeneng sira ora mbobot apa meneh nglairake putra sing bakal tak gendong tak kudang-kudang dadya satriya ingkang wiratama. Ayo ri palungguhan iki kowe tak kanthi mawas kiri Nada. Janjane dununge kaluputan ki mapan ana ing Adirata apa ana ing Nada. Kok nganti ora diparingi nugraha anak. Mongko ngibarate yen aku ki bapak tani, ngibarate yen Adirata ki bapak tani, kowe sing dadi sawahe. Anggenku ngrabuk, anggenku maculi, anggenku ndelangir, anggenku nggaru saben dina lho. Bendina kowe tak paculi, bendina kowe tak delangiri nganti kaya pedhot-pedhota boyokku. Ning kowe kok panggah njaluk terus lho Nada. Apa pancen kaya ngono kuwi watake wong wedok sekuping? Petha pralaya. Ngibarate bapak tani aku iki wis nggaru, aku iki wis ngluku. Aku wis macul Nada. Wis tak rabuk lan uga wis tak sebari wiji, kudune wiji kuwi mau tukul. Ning nyatane kok nganti ripalenggan iki ora ana tandha-tandha kowe iki meteng Nada. Apa pancen kira-kira nadyanto wijine iki apik, wijine iki becik, gandeng, lemah iki lemah gresang. Lemah iki mbiyen kerep digarapi karo wong lanang pirang-pirang. Kuwi bareng tak garap njur majir lho. Bareng tak padak garap kok ora iso manak iki piye Nada. Lemahe dadi sangar, lemahe dadi grasak nganti kaya lemah kuburan kuwi ngendi ora. Nuwun sewu. Kenging menapa jengandika kok nglepataken dumateng kula. Yen pancen boten tresna kaliyan kula mbok kandha gangsal tan kapengker. Nyatanipun ingkang brengkele kepengin omah-omah nggih jengandika lho. Wong kene iki wis los. Aku ki ya kepengin dadi nom-noman sing hit anggere sore. Nyore foto karo kanca-kancaku nyeblak bareng lho. Kok kesusu kok jak rabi lho. Jenganti korinten dalu tansah gandrung kayung nyun kalian kula. Lan kersa nampi menapa wontenipun kahanan Nada. Ning sak mangke kok dipun ungkit-ungkit dipun undhamana nalaripun kados pundi? Jenganti kok ngarani bilih kula menika ngibarate sawah-sawah sing cengkar. Sawah sing ora bisa ditanduri ora aja kesusu ngluputake sawahe. Yen nganti ditanduri ora bisa tukul sing kleru urung karuan yen sawahe iso uga wiji sing mang tandur niki wiji gabuk. Oh, wiji gabuk adalah roda montam lireki natap tuko yayasine pe cocopang mawing wengis Netra kocak mangundarahan diri kowe ngarani wiji sing tak tandur iki wiji sing gabuk. Kowe ngarani wiji iki sing tak tandur iki wiji gabuk. Saiki ngene wae. Nggih mbuktekke wijiku gabuk apa ora njajal lak tandure ning sawahe sinden apa piye? Mboten Kakang Mang.
Pun Kakang Mas. Done Mas pepucan ingsun eka temen sira yayi apa dosanipun Kakang Tobat. Kula mboten saged, kula mboten trima menawi ngantos wiji paduka mangke mang tandur dumateng sawahe tangga dumateng sawahe sinden. Langkung prayogi kula badhe nglampus diri kemawon nuwun sewu. Kula kaliyan jengandika mapan wonten tepining kali Gangga menika lak sampun manunggal ing batos condong ing raos. Badhe nyambung rasa kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwasa nyuwun supados pinaringan nugraha putra. Ning menangi wonten mriki mung tansah nglepataken mung tansah ngluputaken menika mangke tegesipun anggenipun menembah anggenipun ngibadah menika badhe reget mboten suci karana wonten paribasan. Kosik Nada. Oh dhisik. Nuwun sewu duh Kakang Mas. Ning tengahing kali Ganggana wujude bunder kepleng sing mencorong menika menapa duh Kakang Mas? Endi Nada jegurane Nada. Endi Nada jegurane enten ana Nada. Oh nggih duh Kakang Mas. Bareng kali Gangga tak jeguri Nada. Tinemune mau ana cahya ingkang mencorong. Iki wujude Gendhaga iki. Nyuwun pangapunten Kakang Hadirata kok semunipun nyala wadi. Lajeng menapa ingkang mapan wonten sak lebeting Gendhaga menika duh Kakang Mas? Ripalungguhan iki kowe ndedonga, kowe ndonga. Tak bukake Gendhaga iki muga iki nugraha sing diparingake saka Gusti Kang Maha Kuwasa Nada. Bayi Nada. Wah. Sewu mulya sing ndak rasa sewu marem sing tak gegem Nada. Tegese anggonku klawan kowe ndedonga yoga brata ana tepining kali Gangga nyenyuwun marang pamurbane Kang Kawasa Ripalungguhan iki antuk trontong-trontong nugraha anak lanang Nada. Inggih Kakang Hadirata anak menika jaler. Anak menika ganteng lho Kakang Hadirata ciluk. Bah. Inggih, anak menika sumunar mawa cahya ketitik menika wonten wujudipun sangsangan. Wonten wujudipun kalung dene kalung kala wau petanipun kados srengenge utawa surya lho Kakang Hadirata. Ing kalung kala wau wonten seratan Basukarna. Muga sineksen jagat saisine Nada. Putraku kelawan putramu iki ndak paringi tetenger pusaka nama
Basukarna ya Surya Putra ya Suryatmaja Nada. Ayo, gawa bali yang Petha Pralaya Nada. Monggo Kakang Mas kula dherekaken.